A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Konjuwane para sepuh para pini sepuh dalah kasepuhan ingkang sampun pono ing panawas sarata lebda ing pitutur ingkang pantes kalau bekteni pengaripun para alim para ulama Bapak Haji Ibu Haji ingkang rinteng lawan dalu tancang gegulang wayuning ilahi minangka kiblat ing panembah kula panjenengan sami ingkang kula tresnani ugi wonten ngarepipun para pangemban pangembating praja satra negari menika pandom-pandom ing para kawula dasih ingkang tansah kinurmatan ugi wonten ngarepipun para kadang panitia resepsi ngunduh mantu Nimas Ayu Mayvina Mayvianita Permata Purnama Putri putra saking Jepun Bapak Mulyadi Purnama Delasan Ibu Supiani ingkang sampun tampan dhawuh kula mbenten kalian Kang Mas Bagus Darmaji putra saking Jepun Bapak Samikun Almarhum Delasan Ibu Lasiem rejeki kanthi pangajap mugi-mugi kemawon temen sarimpit anggenipun gebyur ing samudran bebrayan tansah antuk anugrahing Gusti asal barokah saking Gusti Allah ingkang Maha Agung kadatosna keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Dhewe kunjukaken ras puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala bi khauli alhamdulillahirabbil alamin. Awit menapa kula panjenengan sami tasih pikantuk rahmat sehat sehingga kula panjenengan sami saged nyengguyung kajatipun dipun keluarga besar Ibu Lasiem mugi-mugi kemawon pahargyan menika ngantos paripurna mangke mboten mangke alangan sawiji punapa-punapa amin Allahumma amin. Sesarengan para kadang Nada Sanjaya ingkang sengi nengguyung bagus audio sound system kula sak kanca kepareng abiyantara marak sowan awit nyembah dambu timbalipun kang mugi kagem nyuwun Bapak Darmaji Bapak Samikun Almarhum Dalasan Ibu Lasiem mugi sowan kula sak kanca saged ndadosaken panglipur dumasa genging para lenggah kakung putri ingkang kepareng lenggah wonten kalodhangan siang menika ugi kagem keluarga besar wiwit Bapak Mulyadi Dalan Ibu Supiani ingkang saking lelah dan pangalan pun katuran sugeng rawuh sugeng lelenggan kanthi sekeca regengaken pahargyan ri kalodhangan siang menika ngabiyantara swarawati cacah kalih ingkang angka setunggal Nimas Ayu Iis Lorista ingkang angka kalih wonten Nimas Ayu Inang Yulita anu Siti Rapiah nggih. Duk Siti Rapiah kene tak suwun sirahmu jengkara dhisik wong ayu. Kalau kira nggih kebersamaan ngono ya. Orang nggih kebersamaan. Alah, ora re. Ora. Jenengku ganti lho ya. Siti Rapiah. Beli jeng dalu nduk in. Anjir, dalu piye to ki? Aku tak amat aku peteng anggar nyawang kowe ngene iki. Kok iso? Nyawang kowe iki kudu bengi wae. Oh, ngono. Ya Allah, kok ngono ki piye ya ki? Nggih, beli jeng siang nduk in. Nggih, beli jeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang buat keluarga besar Ibu. Bapak Mulyadi. Nggih. Ibu. Terus kalian ibu sapa nek Lasiem. Ibu Lasiem. Anjir matur sembah nuwun nggih Kang Mas. Ki sakjane iki mengaku wayahe ora ning kene. Padha aku wayahe ya ora ning kene. Ning ora nyono iso ketemu kok kadang Nada Sanjaya. Kita bisa bersama. Anjir matur sembah nuwun sangat terima kasih banyak. Tak lupa juga buat mempelai berdua, saya ucapkan selamat menempuh hidup baru. Semoga bahagia selalu untuk pandang ruhi rahayu sakinah mawadah warahmah. Amin Allahumma amin. Makasih dikarin ngomongnya soleh dan solehah ya. Amin. Amin. Kini artu tur mantan wis jelas kalah nduk. Wong mantan sak kloron ki ya sarjana pendidikan guru kabeh. Lho aku ya sarjana lho Mas. Kowe iki ya sarjana. SP. Duwe titel apa? SP. SP. Kuwi apa artine? Ya SP siji. Walah, tak kena ya sarjana penyanyi ngono ya ora SP ki yo nggon ngono patung wani kae kok yo. Selamat buat kedua mempelai semoga berbahagia selalu. Iya. Matanya belum ini ya. Belum di pelaminan. Oke, masih ganti baju mungkin ya. Ruang ganti busono nduk. Iki arek ngaturne tembang apa wae. Kulo marang jenengan mawon ke Kang Mas.
Niki wong penakan kabeh kok ya. Pamintaku teman ten sarimbit. Lagune mengkudu ngoyo Kang Mas. Hatot runtut tansah keruntungan. Sik to Mas kok aku wedi to tukang sate iki dek ameng-ameng nyowo. Lah mangku setrum ge. Lah wis rabi apa ora? Setrum aja mbok nggo dolanan ya le. Mbok e pira kuwi? Mbok e 7. Dadi saugel-saugel. Ya Allah. Emar tenan lho aku. Ing sarina lan wa ngene. Datan kinggang sarambut lamun adoh caketing ngati. Cedak tansah mulat. Ya Allah, patah gigi. Sido asih tuh. Pindo mimi lan mintuno ayo nimas yareng ana tepi wajib sido asih be sesarengan nada Sanjaya si Nengguyung bagus audio sound system. Setio satu huruf wedi nganti saiki kapasane tekan kepak tak kabur sumun. Ora nyono nduk.
Iki mau ya ketemu sedulur sing biyen kanca nguli ning GSPP. Mengenang masa lalu. Mengenang masa lalu saat ngecor. Saat ngecor. Pak Epa sugih ning bagian godhok wedang bagane. Wah, ngendi iki mau? Lah ki mong terang godhok wedange piye lho? Piye Pak Jumingin nasibku? Ala Pak Jumingin.